Sing apik sone ketok iki. Nek kuwi tenan. Pandoyo kok ya. Pandoyo. Bowo iki ngene ben iki. Kene ranggone Mbak Nining wis tangel lamun. Mergane panjenengan iki mengetahui kualitas seni. Dadi iki nyambut gane diapik-apike. Engko anggere swaramu apik, performnya bagus, jogetan apik, langsung sok dikersake sing kuwasa ya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuwasa nanggepe Mbak Nining iki lho innalillahi dhumun kocot. Tak kira nek Gusti Allah. Oh ya Gusti Allah iki sumber wong mung ngantri kok ya. Nek awake dhewe tetep gembel wong loro ya iki. Gembel kok. Gembel. Gembel ora gembel, gembel. Lah tulisane padha lho. Oh iya iya. Jan pintere cak anak dagel kowe ta. Dadi iki sampe. Maka layang kina ruta. Anake si Sri suarane apik ya. Pandani kok. Kok ya Rosi Sri bareng ta Mas. Putune Mbah Marto gandon. Putune bae. Weton Gunung Kidul ya ngene to, kono nggone maestro campur sari sak Indonesia kok. Nah, ponane. Tunggale ponane Pak Dini bareng kuwi. Ya. Ngembel lambel kungen teni. Kae lho sing nok kono wae. Apa? Kono nonton bal-balan. Dadi ya jan elok. Wis suwi padahal ya toprak ya mboten Kang Mas ya panjenengan teng kula anu apa jenenge ngono aku gak iso kata-katane kuwi ora maca naskah kowe ayo ibu iki bojo Bu ngersakno apa mengki Bu kijeng mire napa Bu bojo galak lho mosok Bu ngersak bojo galak kuwi ngawur ra ya mangga rasaku ha ditangkap gadon tanpa gamelan pi. Berarti kowe trok. Kowe kon bowo terus wis dunya semengi. Sak sak nyonyore ya. Ya ora ngono to, mesti anggar nyonyor dibalekke ana balekke. Dadi ya mlebu. Yayi. Pripun? Ora ono wadon yo kajebus sliramu, Yayi. Tenan. Kowe ngenteni sliraku, aku ngenteni sliramu, ngono lho. Piye to kata-kata iki? Ngelmen to. Pacitan. Oh tak. Oh dudu. Tolong Mbak. Pijer krungu semuanya lawase Yayi. Kayemu swara apa to, Mas? Suarane montor. Ya. Kledang, kledang. Lakae. Lakae bu. Sugeng ra
dawuhipun para tamu. Kuwi umpamane apa jenenge? Anu, podang kuning. Arep ambruk rada maju ngono lho. Nah, iki golek gonceng rata ya menika langgam hangenteni katur kunjung dumateng para tamu. Wilujeng midhangetaken.